Wa min halan iku setengah saking alamat ayyaku ma utawi nyentoh jumeneng sopoman tangi sopoman minan naumi saking turu fayam kusuk mongko meneng sopoman saatan ing dalem sak saat. Iki alamate maneh umpama wong mau turu bengi tangi esok utawa turu awan tangi sore. Pokoke diceritakake umpamane wong mau tangi turu. Sakwise tangi turu wonge meneng sedelo. Tangi turu melek meneng sedelo. Hatta yastaikido sehingga tangi sapa man. Berarti wis tangi dret melek lungguh sedelo. Kama yako ukoyo kama koyo barang yako ukang tumibo apa mak liman kaduwe wong yakulu kang mangan sopoman mangan arriba ing riba. Jadi kaya wong sing seneng mangan riba kuwi apa ciri-cirine wong nalikane tangi turu iku tangine ora bisa langsung jenggilet tangi langsung memburi tapi pas tangi iku lungguh dhisik keleng-keleng. Jadi wis tangi turu tapi tetep isih lungguh dhisik karo lungguhe karo kliyer-kliyer. Ora langsung tangi langsung wudu utawa tangi langsung bersih-bersih kuwi ora, tapi tangine kanggo lungguh dhisik saat-saat. Sakwise lungguh dhisik engko nembe tangi menyat. Lha kuwi ciri-cirine kanggone wong sing mangan riba. Wa min halan iku setengah saking alamat ayal aba utawi nyento dolanan apa an nafsu fayata poyahu mongko amrih muntah sapa man ing toam kohron kelawan nyereng alaihi ing atase man min wairi mu'alajatin saking tanpa nandangi. Ono maneh alamat haram maneh ono wong sing nafsune kuwi nggawe dolanan. Ciri-cirine apa? Wonge kaya-kaya arep mutah terus sithik-sithik kaya kuwi masuk angin ya ora, mumet ya ora, tapi pingine mutah bae. Apa irunge ana tayine didelok ya ora. Ya. Ternyata alamat utawa ciri-cirine wong sing klebonan barang sing haram nalikane wonge bersih maune bersih bener-bener njogo maring barang sing haram lah tapi kok ora sengaja klebonan barang haram akhire gulegeken kepingin mutah terus padahal ora masuk angin padahal ya awake sih sehat tapi kok pingin mutah terus berarti aku sing ngarani waduke mau ora nrimo barang haram padahal ora sengaja dimuntah-muntahno. Ya beda karo wong sing memang wis konsumsine barang sing haram bleng memang manjing terus tapi nalikane wong mau wis latihan ngadohi barang-barang sing haram iku bisa gawe titen, gawe alamat. Oh, ternyata sing biasanya tangi langsung menyat nang mburi, lagi kok ternyata tenguk-tenguk dhisik. Berarti ono sing salah nek mau awan sing dipangan. Oh, ternyata apa kok sing arane pan mutah terus padahal dikeroki ora abang ya ora masuk angin mumet ya ora. Oh, ternyata ono sing salah sing manjing weteng. Iki kanggo wong-wong sing nalikane njogo wedange ora sampe klebon haram kuwi cara ngertine alamat-alamate. Ora kok langsung ngomong, "Oh, aku tak ora tahu kaya kuwi kabeh." Ora tahu rasake kaya kuwi kabeh berarti aku selamat. Oh, ternyata mesangken akeh haram sing wis manjing. Dadi ora bisa mbedakake. Wa minha fa'lam
Fa'la mongko ngawur wana sira zalika ing mengkono-mengkono alamat. Ya akhihe sedulur ingsun. Wala taufulan aja lali sapa sira. Aja lali sapa sira antaftisi hadhil luqmati. Saking niti-niti utawa neliti iki-iki puluan. Fa'innahu mongko temen setuhune hadhil luqmah. Iku al adbu ngerusak. Jadi dikongkon iki sing arane dikongkon karo Kiai Musonep kongkono kok selalu taftis, selalu meneliti setiap puluhan-puluhan sing manjing nang weteng, setiap ceguan-ceguane ngombe sing manjing nang weteng selalu diteliti krono sak puluhan sing manjing nang weteng nalikane barang kuwi haram iku bisa ngrusak sekabehane. Apa maneh kok sak piring, berarti kuwi pirang-pirang puluhan kuwi. Nah, setiap puluhan kuwi dikongkon neliti barang jari ana barang sing haram manjing nang weteng, krana kuwi ngrusak. Wala takulan aja mangan sira. Aja mangan sira to amaman ing panganane wong layatawarok kang ora wirai sapa man fi kasbihi ing dalem pengasapane man. Ana wong kerjane cara kerjane ora wirai, cara kerjane ora ati-ati, endi sing halal endi sing haram. Pokoke tujuane kerja kuwi mung siji tok ben oleh dhuwit, intine kaya kuwi. Ora mikirake kuwi asale halal apa haram. Sing dilakoni kuwi bener jujur apa ora. Ora tau mikir munune. Iku dilarang karo Kiai Musolat. Latak kul ka amaman layatawarok bikasbihi. Sampeyan aja mangan panganane wong sing kerjane ora tau ati-ati. Pokoke kerja, tapi ternyata kerjane yo halal, tapi ora ati-ati. Jadine barang sing halal bisa haram. Mergo ana bujuke, ana nipune, ana mbawure, ana curange. Ora pirang-pirang sing dilakoni barang halal bisa dadi haram mergo cara kasab penghasilane ora bener. Lah duit sing dihasilake saka barang sing ora bener kanggo tuku sesuatu, nah, sesuatu mau dadi haram. Umpamane disuguhno karo santri-santri. Nah, santri-santri ku kan lagi belajar ilmu, butuhe pikirane padhang, atine padhang kanggo ibadah kepenak. Lah kok disuguhi barang-barang sing hasil saka dene pekerjaan sing ora jelas pekerjaane kuwi ora ngati-ngati. Akhire nggo ngapal ke abot temenanan. Panggo mangkat males temenanan. Lah kuwi carane ngrusak. Kuwi kaya kuwi. Carane ngrusak pondok, carane ngrusak pesantren, carane ngrusak majelis taklim. Kuwi nalikane gawe acara terus dipasok suatu panganan utawa ombenan maring wong sing penggaweane ora jelas. Pertama seneng bae nampa blur selot suwe entek ora ana wong sing ngaji. Krana kok aras-arasen kabeh pan mangkat kok males abot. Ternyata sing didombe mau sing didombe barang sing dihasilke sengkok pengkasapan sing ora ati-ati. Mulane santri-santri akeh sing tanduk nginung banyu jeding, banyu kolah pi tanduk. Ih, tanduk bae dokoh nemen karo banyu sumur padahal campur karo lele sing gedene sak kempol. Kadang celana lepis napa manjing nang kono blung. Kurang taun ora iki cukup. Tapi kok dokoh men blek. Padahal kuwi sing halalan thayyiban mubarokan fi. Wah, ternyata halal thayyiban. Sing arane murah meriah. Nah, ternyata sing menggiurkan
kuwi bisa ngrusak sekabehane. Kuwi hati-hati, ya. Jadi sing arane santri-santri sing lagi belajar ilmu agama, kuwi sing dijogo kuwi masalah panganan. Nah, mulane nang pesantren-pesantren kok jarang mangan enak, kuwi nang apa? Nang apa? Ora krana ora oleh mangan enak. Memang ngonone kuwi. Ngonone terong, ngonone kangkung ya kuwi. Pan kanggo mangan enak, kadung kok nafsune kepingin senengen nahare njaluke enak terus engko kirimane njaluk tambahi. Lah nek kirimane njaluk tambahi sing nang omah mumet. Akhire sing nang omah perjone asal-asalan. Sing penting oleh duit ternyata curang. Gongi repocam mondo apalane yo badhek ora bisa. Ora bisa-bisa. Mung ilmune nggo mbela dhewe tok ora bisa dimanfaatke karo wong. Kuwi mulane ana bocah mondok, wong tuane melu tirakat. Tirakate apa? Ya maca Quran terus nang omah. Ya melu ngaji, ya melu salat wengi, ya sing arane kerjane sing bener ben tujuane kanggo tanggung nglancarake bocah sing lagi golek ilmu. Ora kok malah alhamdulillah anake wis tak buang kabeh nang pondok. Ayo Pak gawe maneh. Ora mumpung sepi durung gawe maneh. Itu bom-bom menus dibuang. Ternyata pojore anake ganggu nang omah. Ora duwe niatan sama sekali. Dadi niatan itu memang nyetak piye carane ben duwe anak sing saleh-salehah. Dadi nek wis duwe niatan nyetak ngono, ya niate bener akhirnya dadine bener. Tapi nek ora tau duwene nyetak sama sekali nyetak sing jenenge anak sing saleh-saleha ya adoh cara karo sing diharapkan adoh. Asal gawe tok blebluk blebluk gawe tok kucing tak bisa gawe tok. Aku ora mblere nek ora mbler minteri karo wong tuane malah minteri. Anak kok malah minteri. Ora duwe rasa tawaduk sama sekali. Wala taqul ta'ama man la yatawarra fi kasbihi walau annahu lan lamun temen setuhune man iku ghadaba ghadab bendu sapa man mingka saking sira walaupun kok wong mau bendu ayo ketakei hadiah ternyata apa ternyata barang sing diwehno mau hasil teko kerja sing ora bener. Sampeyan aja diterima, aja dipangan. Nek ora dipangan krana kok krana ngerti kuwi hasil barang sing ora bener. Walaupun koncone sampeyan kuwi jengkel. Walaupun jengkel kuwi ditinggal, aja kok gara-gara lah demi persahabatan ora apa-apa lah setitik puo. Ting bleger. Umpane kaya kuwi ya. Apa ora oleh hati-hati. Wala taltafit lan aja noleh sira. Aja noleh sira ilahi maring man. Wala liqaulihi lan ora maring pengucape man. Rupane pengucap kasarta. Mecah sapa sira? Khatirana ing ati ingsun. Dadi kancane ngomong ngene, nek sampean ora gelem mangan piye, aku atine lara golek adu-adoh. Golek adu-adoh tuku tak pesen keket wingi, giliran wis teko kok ora gelem mangan. Aku lara atine. Kuwi aja noleh, aja dirungokno barang ngono. Nek haram ya tetep haram. Kaya kuwi walaupun nek ngkonane fekeh oleh ora apa-apa sithik-sithik, sing penting kekancane ora buyar kuwi nek nafekeh. Tapi nek iki pas nang nek kanggo sing ngresiki ati sing temenanan wis ora nganggo ukuran mono-mono. Pokoke nek haram jelas katon harame ora oleh ngrungokno alesane. Walaupun ngrempong-rempok ngomong sampean wis ngancurke atine aku. Wis tak kirim adoh-adoh, wis tak pesenke larang-larang ternyata ora gelem mangan. Ke lungo ngono teko adoh men. Lah dondi sih Malaysia umpamane
minuman cap cap apa umpamane ngono ya sing arane dibolehno minuman sing teko luar negeri ternyata barang haram ya tetep aja aja noleh wa hadzal amru utawi iki-iki perkara iku kala setitik iku kala setitik sapa man wong yatanabah yatanabahu kang eling sapa man lahu maring hadzal amru mim masyayihi hadzal asri saking saking masayeh utawa guru-gurune iki-iki mongso jadi jaman-jaman saiki mesti saiki niku saiki jaman dikarangi kitab iki iku wis jarang wong sing peduli ya wis jarang wong sing peduli siti banget wong sing ngelingake sangka guru-guru permasalahan pangah panganan apa maneh jaman saiki jaman saiki jaman akhir akhir zaman iku jaman iki jaman dikarangi kitab iki tahun piro kuwi dikarangi kitab iku tahun sing arane tahun ora enak ya dipareng tahun ora kepenak setahun sing wis mono nemen iku pe ngomong nang mongso iki akeh masayeh-masayeh sing setitik nemen ngelingake masalah panganan sing halal utawa sing haram apa maneh kok sing saiki zaman saiki sing wong wis ora peduli masalah agama ora peduli masalah masalah kuwi sing arane nganggo pikirane dhewe ya padahal apa sing arane arep nang akhirat butuh ilmu nang dunya butuh ilmu kanggo kerja butuh ilmu dadi kabeh ku butuh ilmu sing arane apa arane penghidupan kanggo urip nang dunya urip nang akhirat iku fa'alehi bil ilmi wong sing arepno dunya ya kudu ngerti ilmu arepno akhirat ya ngerti ilmu ngarepke karo-karone dunya akhirat ya berarti kudune nganggo ilmu tapi ditafsiri dhewe nganggone ilmu dun dunya padahal kuwi ilmu apa ilmu agama urip nang dunya nganggo tata carane agama ora ditafsiri dhewe sakarepe dhewe lha kuwi krana apa ilmu sing ora mbarokahi iku mung kanggo mbelok awake dhewe to ya berarti wong sing dadi pedoman bener utawa salah yaiku agama syariat iku wis jarang wong sing mulai ngeling-elingake endi sing halal endi sing haram bal ba'duhum bali utawi sebagiane masayih iku yakulu mangan sapa ba'duhum minto amil masakini saking panganane pira-pira wong miskin bahkan apa akeh para masayih-masayih sing isik gelem mangan panganane wong mis wong miskin infak sedekah sing asline kudu diwehno maring wong-wong sing miskin dheweke gelem mangan wis aku ora dilebokno sisan namane rekomendasikno maring awake dhewe kolu kaya ngene kok kolu kolu kaya kuwi padha gondongane dikabul piye panganan panganane wong miskin isih padha gelem gelemangan ya wa idza lamuhu lan ing dalem nalikane nacat-nacat sapa nas ing masayih kala mongko ngucap sapa ba'duhum kala mongko ngucap sapa ba'duhum nalikane ana wong nacat piyai po panganane wong mlarat dipangan diraya nek didundang nrimo sembako cepet temen tekone. Umpamane ana wong sing ngomong kaya kuwi, jawabe pinter. Khiftu wedi sapa ingsun. An ukasira ing yen to mecah sapa ingsun khatirahu ing atine ba'dul masakin. Dadi nalikane nalikane apa jenenge? Nalikane didomongi sampean kan
ditunda ngaji sih nane kaya wong miskin melarat nemen lah giliran nang kono kok gelem nompo gelem mangan pirang-pirang sampean mbantu ora kok malah dipakani entek-entekan pirang-pirang kaya kowe jawabe apa aku melas nek ora tak pangan lah melas kok cangkengane digowo kabeh nek ora tak cangkeng melas sih nah alasane apa alasane melas padahal kah tarep padahal kah karep bahkan sak durunge mangkat ora mangan dhisik niat wis niat ngentekno kuwi ya kuwi sekare sampe disinggung karo Kiai Musonep bahkan akeh para masayih sing gelem ngemplok barang-barange wong miskin duluran ditakoni jawabe pinter aku melas engko atine kae ora bombong nek ora tak mangan bali ngomong senengen ya pinter ngeles wa ma ubidalan ora den sembah sapa al-haqqu Gusti Allah kang hak ta'ala halilah ta'ala halimaha luhur sapa al-haq disembah bisaiin kelawan suwiji-wiji afdhala kang luwih utama min Jabril khawatiri saking nambel pira-pira pira-pira apa jenenge mau ati pinter jawabe aku wedi menawa aku nggawe lara atine wong miskin mau dadi disuguhi kabeh ya tak pangan kabeh padahal apa ora ana ibadah sing luwih gedhe tinimbang saking nggawe bombonge maring ati pinter jawabe yo kudune pengin gawe bombong sampean aja digowo ra sampean nibakno sisan sing luwih akeh oh kaya kuwi yo yo kudune kaya kuwi dadi sing aranane tekone mono sekalian bantu ora malah sekalian ya aku kan bantu ngresiki ben omahe ora kaken jajan utawa rene warane kuwi waduke mrengkel kuwi arane kuwi ya pinter jawabe pinter aku melas engko ndadokno gelo karo sing duwe omah merku pahala sing paling gedhe iku nalikane gawe seneng karo tuan tuan rumah lho ku tau jawaban dhewe padahal senengen wis langsung mon bleng sing arane apa arane keduang bar gedang maneh bleng semangka kalau mana jeruk jeruk ecut kalau harus dipakani ngomong ecut bisa untuk orang kalau aku minum mana seger gelur cuk sampai ping limo iya baru aku kan jalo ada yang dibungkus pada plastik teh seger teman iya iya aku arane ora wedi sing arane ngeloroni atine tuan rumah tapi memang doyan wahada utawi iki-iki alamat wahada utawi iki-iki yakulu min to'amil masakin nalikane kok poro masayih kok doyan mangan karo panganan-panganane wong sing miskin-miskin wong sing isih butuh-butuh kok doyan mampir mangan mono ngombe dijangkingi digawa kok betah nemen wis kanggo kaya kuwi terus iku minal jahli setengah saking bodoh biqwa idi syariati kelawan pira-pira qaidae syariat waktu wong mau bodoh karo qaidae syariat cung digowo tak agama tapi mung kanggo mbela awake dhewe pinter sing kanggo minter kuwi kaya kuwi ya wala farqala ora ana beda iku maujud hina idin ing dalem nalikane yakulu min ta'amil masakin bainahu ing dalem antarane ba'duhum wa bainaman lan ing dalem antarane wong azama kang nejo alaihi ing atase man sapa saksun awa-awaan bi ayasroba gambare nyentoh ngombe sapa sakes ma'ahu sertane man al-khomro ing khomer
Iki berarti sing ulama mau, masayih mau, nalikane wis kadung seneng mangan panganan-panganane wong masakin, giliran ditegur sampean kok dokoh nemen mangan-mangane wong-wong panganane wong-wong sing miskin mau. Kok bisa jawab, aku ora penak. Nalikane ora tak pangan kok atine kono lara. Padahal ibadah sing apik kuwi kan nyenengake karo atine wong. Lha kuwi dianggep kuwi pendapat sing bodho wong sing ora ngerti syariat. Dipadhakake wong mau ora ana bedane nalikane kok lungguh bareng karo wong sing seneng mabuk, nawani karo homer, nawani homer. Pak Yai mendem si Siti, sampean rangke mendem kok ora tau mendem. Terus dikongkon ngombe. Bila dikongkon ngombe, wong mau sing nawani ngomong, aku atine lara ora bombong nek sampean ora ngombe. Akhirnya apa jarine kiyaine mau ngomongnya apa? Luweh apik bombongi atine wong. Akhire ngombe gelek, mendem mati si sanang kono. Akhire matine dalam keadaan suul khotimah lagi mendem. Lha kuwi krana ora bisa ati-ati karo kaidah syariat dianggep wong bodho. Falau kala mongko lamun ngucap sapa man? Ngucape innama syaribtu. Angin pestine ngombe sapa ingsun? Ngombe jabron krana nambeli li khatirihi maring atine sahas. Hadat nahu mongko batesi sapa kita ing man. Hadat nahu mongko batesi sapa kita ing man. Walam nakbalan orang nrimo sapa kita minhu saking man udron ing alasan. Wa hakam nalan ngukumi sapa kita bifiskihi kelawan fasiki man. Nek kok ana wong duwe alasan, alasane kok aku ora penak njogo atine kae men ora lara. Kuwi ora dianggep alasan sing kaya ku mau walam nakbal minhu udron. Alasan sing modal kaya apa ora bisa dianggep ora diterima. Bahkan wa hakam nabi fiskihi wong mau wis digarisi pergolong sangka dene wong sing fasik. Walaupun surgane gawedhe kena nggo keselimutan, tapi nalikane hujae mung kanggo mbela awake dhewe tho, nuruti hawa nafsune, berarti kuwi dianggep wong sing fasik. Nah, iki hati-hati iki temenanan. Hati-hati mulai njogo setiap puluhan-puluhan sing manjing nang weteng, setiap ombenan sing manjing nang weteng, utawa bondo sing nggo tuku barang panganan iku dijogo ben bener-bener halal. Krana nalikane sak puluhan bae iku sangka barang sing ora halal, berarti sangka barang haram iku ndadekake bahaya nang akibate. Nek wis kok peteng atine wis ora bisa mbedakno ndi sing apik. Nah, nek wis kok kaya kuwi sasar terus ya nek kegowo mati wis dadi mati sing suul khotimah. Wahzar aidon minal haya at-tabi'i wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir fil kitabi basari wasrah bihi sadri wasta'mil bihi badani wa atlik bihi lisani wa qawwi bihi janani wa asri bihi fahmi wa qawwi bihi azmi bihaulika wa quwwatika fa innahu la haula wa la quwwata illa bika ya arhamar rahimin. Rabbana fa'na bima alamtana rabbi alimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurabati lana fi dinina ma'a ahlil kutri unsa wal dhakar rabbi waqihna wa waqihum lima tardani qawlan wa fi'lan karama warzukil kula halalan da'ima wa akhila a'adja'a ulama nuhdo bil khairi wa nufa kula syar. Rabbana aslih lana kula su'un wa ajira bi ridha minkal uyun waqdi ana rabbana kula tuyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waqfir wastur anta akramu man satar wa salatullahi taqsal mustafa man ilal haqida ana wal wafah
bikitab yang fihi linasi syifa wa alal alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihil gurar. Allahumma ihdina bihudak wa ja'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwalina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asab wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil adhim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana asrafna ala ladu asrafna fatub alayna taubah tawsil li kulli haubah wastur lanal awrati wa aminir ru'ati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sa'iril khilani wa kulli dhi mahabba au jiratin au suhba wal muslimina ajma amina rabbi isma fadla wajuda manna la biktisabi minna bil mustafa rasuli nuhdo bi kulli suli sallallahu wa sallam rabbi alaihi adal habbi wa alihi wa sahbi adada tashi subi walhamdulil ilahi fil badai wa tanahi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah ya Allah bihusnil khatimah. Subhanakallahumma wa tahiyyatuka wa salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.